guru bangsa tetep kaya butula ora panjriting turangga esti nyuwang tuaja kang kekiter ora kata ingkang tuaja lelayu sepi la la Paman Haryaman Paman Sangguni kula ingkang putra saking Banjar junepun Dursasana man langkung rumiyin sungkem kula katur Man Harya iya yang kira anak kula nang Dursasana bektimu wis tak tampa wah kadengaren rek genep temen tata kramamu Dursasana wah inggih Man kula sakniki sagar kok Man ya syukur yen wis eling nggih Man terima gati ngopo kula nyun pangapunten sumela atur iya kula ajeng takon Lek takon apa mboten ngoten jane nami sampean sing asli niku sinten ta Lek jenengku sing asli saka Plasa Jenar kuwi Raden Harya Suman Trigantalpati Yaswela Putra bareng dadi patih eneng Astina banjur antuk paringan asma Kyana Patih Harya Sengkuni lah terus jeneng kok Sengkuni niku tegese napa Sengkuni mono saka linggane tembung sangka uni kang werdine yaiku wong kang wasis micara weh lah kok benten kalih kula Lek nek kowe nek kula sing merdake Sengkuni niku mboten tiyang sing wasis micara nanging niku wonten werdine menungso sing seneng tumbak cucukan seneng adul-adul lan gawe dak-dakane pasulayan nek ning wong rukun ora seneng nek ana kahanan tentrem serik atine omongan kono didol kene omongan kene didol kono kaya makelar niku lho Lek lambemu ki nek muni diatur Lek diatur pripun lah wong kakangmu Dursasana wae ngabekti nyang aku anak Prabu Duryudana kowe ngejeni nyang Sengkuni lah kok mung dapurmu bayi ngisore nek nyelkutah nyang wong tuwa ki anggepmu apa ngadepane cilik ki ora pira-pira ki ngaturke sungkem lah kok malah ngonceki jeneng Sengkuni diwerdeni jare tukang ngapus-apus apa memper ngono kuwi mangke kriyen Om perkara kakang-kakang kula do ngabekti ten sampean niku nggih monggo mawon niku urusan pribadine dhewe-dhewe ning nek kula tiyang ngabekti niku kudu didelok dhisik wong tuwa sing ajeng disembah wong tuwa sing ajeng disembah wapun memenuhi syarat napa dereng tumrap kowe wong tuwa sing wajib diajeni kuwi sing kepiye nek petung kula sing wajib nampa sembah niku wong tuwa sing empun temuwa priyayi sepuh sing mentes tenan niku wajib kula sembah lah nek aku wae lah pun jan blas wis ora ngukup sak apa-apane kok ngono titikane apa ndika niku piyayi sepuh sing sepo sepi tur sepah samun kuwi tegese apa sepo niku panganan sing boten enak dipangan sami kali sampeyan niku urip ndika sak putun niku blas boten nate ngepenake rasane liyan nek guneman seneng mitenah gawene ngrasani alaning kanca tandang tanduke grobos ulah tikae gemahe tercetil lah napa enten wong mara tuwa mampir nguyuh ning omahe mantu lah kok bayar kaya ning terminal nek boten tekon sampeyan nek boten enten niku sepi niku tegese boten duwe lelabuhan dhateng masyarakat sampeyan niku piyayi sepuh sing sepi tanpa duwe lelabuhan apa-apa zakat ora tau urunan gondandani dalan kampung ya cucul ning mung semen siji semen sak-sak wae ngumuke ngantek tangga desa krungu niku sampeyan sepah niku kudu dilepas sebab niku termasuk rereget sampeyan niku nggih ngoten sampeyan niku ambak patih ning jane termasuk sampah masyarakat buktine apa Le
Lah pripun cepi? Dikon niku dina-dina mung liyane mikir le ajeng mitenah wong ngeduku mbok padha bangsa mawon. Nek perintah mesti ajeng anak-anakku Kurawa ayo Werkudara kae Pancenana Gatotkaca kae rantenen. Wulangan sampeyan iku padha kali racun, mung kudu arep gawe sengsaraning liyan mawon. Mula dikon niku padha kalih ratuning penyakit. Ngoten lho, Le. Samun niku tegese samar-samar misterius tidak transparan. Mboten blak-blakan, mboten terus terang. Seneng selintak-selintut jalan belakang niku samun. Dikon niku laire iya ning batine ora. Laire ora ning batine iya. Niku pribadi sampeyan, Om. Wis ngono sak omong-omongmu. Mumpung sing diwenangke omong. Dursasana wonten dawuh man. Aja ngrungokke suarane cah pekok. Nggih. Ndak marake stres nggih. Lajeng dos pundi dawuh saking paman Sekuning mengki. Dina iki sinuwun dawuh marang Wakning Gondel supaya nundung Resi Gupala saka ing pesanggrahan Bumi Aldaka. Dene bapakmu Sukalima dibiyantu dening murid anyaran Ratu Buta saka Praja Ngujung Laut jenenge Prabu Kalateja Lelana. Nadyan mengkono kowe sak sedulur aja enak kapienak. Sira kabeh uga kadawan sikep keprabon ing aprang ngombyongi Ratu Serayan mau. Mbok menawa mengko ana gagaling rembug, para Kurawa Sawadyabala kudu ngebyuk bareng pesanggrahan Bumi Aldaka didadekke segara geni. Mangke griyen, Man. Piye? Sing jeneng Resi Gupala ajeng dipejahi. Iya bener. Mongko kula krungu kabar yen sing awat-awati niku jare peranakan Pandhawa. Kadosta bangsane Wisanggeni, Gatotkaca, Antasena, Irawan barang niku. Upama kabar mau bener terus kowe ning apa ta? Apa kowe wedi? Nggih. Bares mawon kula ajrih, Man. Walah kepiye to, Dur? Kowe iki penenggak Kurawa, pangeran sepuh kok jiregete wedi mati iki kepiye? Wong wedi niku mboten perkara pangkat, Man. Maju perang niku kudu ngangge petung sing genep ampun mung ngawur mawon. Lah petungmu kok njur duwe rasa wedi? Petang kula enten kalih perkawis. Siji kodrat, loro wiradat. Tegese petang ingkang sepisan kodrat. Mpun kula titeni bola-bali Kurawa niku nek perang kodrate ora tau menang. Pun niku. Perang ora tau menang, golek wahyu mulcut arep rabi ya urung. Niku kodrate Kurawa. Lah terus wiradate. Wiradat niku tegese budidaya. Terus ajeng budidaya pripun yen mungsuhe niku bangsane Wisanggeni, Gatotkaca, Antasena barang niku angga totoan apa pripun? Totoan piye? Mengke yen Kurawa niku menang kalih peranakan Pandhawa sampeyan kula rabeke meleleh. Oh, wong edan iki malah nyengkake umure wong tuwa. Bakune kowe kabeh ngombyongi budhale Prabu Teja Lelana. Nggih, wis tak dawuh. Swatama kula wonten dawuh paman. Mara kowe metu njaba Darmadya kaya padatan ana ing saken dawuh paman. Umar kang lumeres budhaling kang wadyabala dina nasri kegamane saking kang balakuswa Prabu sananira pranyata asri tinulu benda panjrahing puspita wata kowe mengkono sigra bebudhalan sangya satriya bangsa nyata aprasetya panggih satriya bangsa
kumpul satur curwatata tancaro aswata kang minangka cucuk ing prawadyabala iblis lanat durung nganti aku manjing jroning pesanggrahan iki ana wong tuwek tur manelek ngaglahe ning ngareping gapura kaya nyegat anggon kulumaku wong
sing ora popro mara gaging aku. Kowe jenengmu sapa lan duwe karep apa dene nyegat nggonku lumaksa ana mlebu gapura? Menawa sira tambuh marang aku juru kuncing pesenggran bumi Aldaka kene. Lan aku kang wenang rumeksa wilujenge Sang Resi Gupala jenengku Mayang Seta. Ola dalah. Kalingane kowe kang rumeksa sanggran kene jenengmu Mayang Seta. Iya, kepara nyata. Balik kowe buta. Kowe buta saka ngendi lan sapa kang dadi jenengmu? Sumurupa. Ala tanpa rupa aku iki Narendra saka ing ujung laut jejulukku Prabu Kala Teja Lelana. Prabu Teja Lelana kebara nyata. Banjur karepe karep apa dene kowe prapta ing pesanggrahan bumi Aldaka nganti wadyabala selaras papan Prabu Teja Lelana. Sumurupa Mayang Seta. Praptaku iki minangka utusaning Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Lumantar calon guruku Begawan Durna aku kinen nundung Resi Gupala saka kene. Mengko dhisik Prabu Teja Lelana. Kepriye? Apa dosa lupute Sang Resi Gupala dene sira agan bakal nundung Sang Resi Dosane digendong dindit. Sabab Resi Gupala mapan ning kene akeh para kawula Ngastina kang padha nyingkur marang Ratu Gustine. Kepara malah padha ngiblat marang Resi Gupala. Kahanan kaya ngono kuwi yen ora enggal dibubarke ora urung bebayani tumrap Praja Ngastina. Lan yen wis rumangsa kuat, Resi Gupala mesti bakal njungkeng palenggane Sang Prabu Duryudana Mayang Seta. Prabu Kala Teja Lelana, ana apa? Tembungmu kuwi mung pedune kowe golek benermu dhewe. Selawase aku ning kene ora ana glagat bakal njungkeng palenggane Prabu Duryudana. Kaping pindhone yen akeh para kawula Ngastina kang padha nderek ning kene aja dianggep kuwi saka pokale Sang Resi. Sebab ora ana niat saka Sang Resi Gupala bakal ngirup marang para kawula Ngastina Teja Lelana. Mbah ora idep. Bakune aku teko kene kudu bisa nglungake Resi Gupala saka laladan bumi Aldaka kene. Prabu Kala Teja Lelana, yen sikilku isih kuat begagah ning gapura iki, tengeh lamun kowe bisa ketemu karo Sang Resi Gupala. Dalah kowe wong wis tuwek tur rupamu elek lah kok isih kemaki. Yen aku gelem mateni kowe ora tak ngenteni sesuk. Saiki kowe kelakon tak gaglak Mayang Seta. Ning ideping atiku luwih dhisik kepengin ngerteni. Mungguh tekan ngendi olehmu ngangsu kawruh marang Resi Gupala mau. Apa sing tak ngarepke Teja Lelana? Aku lila Resi Gupala mapan ing bumi Aldaka waton kowe titis mansuri pitakonku Mayang Seta. Nadyan aku dudu cantrik derajatku mung juru kunci. Ning aku ora bakal samar mansuri marang apa kang dadi pitakonmu Kala Teja Lelana. Kaget risangkar pirangmu ora nangkul kinempet dosa ngertaning bawa Mayang Seta ana apa Teja Lelana? Mara gage wangsulana pitakonku iki. Ya, apa pitakonmu? Sapa kang wajib sinembah? Ana ngendi dununge kang sinembah? Apa kang dadi sarating panembah? Lan kepriye patraping panembah sing bener? Ayo wangsulana Mayang Seta. Sumurupa Teja Lelana, kang wajib sinembah kuwi mung kejaba Gusti kang nyipta jagat.
Wandene dununge kang sinembah iku mapan ana ing telenging ati sucine kang manembah ya sinebut kalbu mukmin Baitullah. Lan maneh ati mau bisa suci weton wong-wonge wis padha gelem bangun marang watak kang utama kanthi linambaran rila sabar lan nerima tejelana. Wah, ya bener wangsulanmu Mayang Seta. Lan yen patra panembah sing bener kuwi kepiye Mayang Seta? Patra panembah sing bener kuwi sadurunge padha manembah luwih dhisik kudu bisa milah-milahke dununging panembah. Muga kawruh ana tejelana. Sembah iku kapérang ana patang perkara, yaiku kang sepisan sembah raga. Kaping pindho sembah cipta, kaping telu sembah kalbu, kaping papat yaiku sembah rasa. Ya ngono apa ora tejelana? Wah, pancen pinter tenan kowe Mayang Seta. Gandeng kowe mau ngaku calon muridé Begawan Durna. Saiki genti aku kepengin nyumurupi munggo sepira sangumu nggonmu bakal nyantrik marang Begawan Durna. Mula genti aku arep takon mara gage Wangsulana. Ya apa pitakonmu? Yen kowe dites mangsuli pitakonku, aku lan Resi Gupala bakal sumingkir saka bumi adhaka kene. Ayo mara gage. Ayo takono. Aku mung kepengin ngerti apa tegese landhep nanging ora natoni banter ora nglancangi. Kuwi apa karepe tejelana? Oh, pitakonmu kuwi ngawur Mayang Seta. Wong jenenge landhep ki mesti natoni tembung banter ki ya mesti nglancangi. Yen kowe ora jigos golek ukara kuwi aja kuminter gawe ukara Mayang Seta. Oh, tejelana. Aku ora ngawur, aku ora kuminter. Yen pancen kowe ora bisa mangsuli perlu tak tuduhke tejelana. Sumurupa sing jeneng landhep ora natoni kuwi pangucape wong wicaksana. Wandene banter ora nglancangi iku wong pinter kang ora kuminter. Mengko dhisik apa sebabe pangucap kok sinebut landhep? Mula pangucap sinebut landhep jalaran tumenduke klisan iku bisa maweh daya bungah ning uga bisa nglarani marang atining liyan. Mulane kowe tak elingke Sang Prabu, muna-muni mono kudu sinartan pangati-ati, aja nganti cilik gawe gelo, gedene natoni rasane sesama. Mongko sing jeneng ati kuwi yen wis kebacut tatu angel pulihe. Lah yen banter ora nglancangi kok disane pake kapinteran kuwi kepriye karepmu? Purhanana kana tejelana. Kepinteran mono bisa dadi sarana ngrancangake gegayuhan. Mulane aja lali yen to iman, ilmu lan amal iku telu-telu ning tunggal kang ora bisa pisah. Ya mung wae tumrap wong sing wis wicaksana nadyan to darbe kapinteran sak kranjang gambir. Wadine ora tau gelem mamerke marang kapinterane. Jalaran kapinteran ngono gunane ora kanggo sesongaran nanging mung mligi kanggo piranti ngayahi kewajiban lair tejelana. Warga ngontak lereke netap cocok mawimo bengil umat patron ning lati tetrandek kondaran dir soreng jongko malatu-latu sinapet marang sakedeng urip metu tahanane. Wah, bujleng iblis lanat pancen menungso tuwa kang ora kena dieman timbang karo bukti badlap sayuta bukti bawa.
ilang sing dadi klilipku. Mong tarik kaya ngapa wujude Resi Gupala ya? Mangun kung kanduan rimang lurleno tanpa kanen yen tanduluso mengkoto kakang Gathuk lan kakang Antasena ana apa Dimas kuwi sanggeni ya eneng apa Dik wis sawetara suwe oleh awake dhewe padha mepet ana kene kang saperlu ngulatake marang pesanggrahan Bumi Aldaka kang wektu iki kepanggonan Resi Gupala kepara nyata wis anggeni pun kakang rumangsa nggumun yai nggumun bab apa kang ing atase mbiyen Bumi Aldaka kuwi bumi kang sepa sepi dasare samun ning pagene wiwit Resi Gupala ana kono saiki Bumi Aldaka ngidawantah dadi kutha rami akeh para kawula kang padha mapan ana kono lan akeh para mbok bakul kang padha dedagang ana pesanggrahan Bumi Aldaka wis anggeni iya Le sing gumun ora mung Kakang Gathuk wae nadyan aku semono uga sing tak gumune Resi Gupala kuwi rak wujud reca to kuwi jenenge wae wis ngandhake Gupala kuwi tegese reca ya mung ngarepe wae diembel-embeli nganggo derajat resi wah aku ki banjur kuwatir aja-aja wong-wong sing padha ana kono mau engko gek padha nyembah reca kuwi muga-muga wae Kakang Antasena dene yang mengko ana wong kang nyembah marang reca Resi Gupala gedene uripe percaya marang reca mau wong mau wajib dielingke ya bener kandhamu Dik sabab lekas kaya ngono kuwi padha karo menyekutukan Tuhan gedhe-gedhening dosa lan ora ana pangapurane yen menungsa wani madhake derajate Gusti kang nyipta jagat karo reca mau sabab kuwi jenenge syirik le wis anggeni bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lergin sanging sang maweh gantung foto kowe mangkono nedange sami bal pangandikan dadak sakala dumawe mayang seta kang wis badhar wujud Sang Resi Anoman manguning tias mung winangun bening manung suling nolong musik dewa iki si Wanoman kang tumibane pengarepanku ana apa wae yang dhewe sanggene sumurupa
ing sekawit Punwa dadi juru kuncing pesanggeran Bumi Aldapa urmeksa marang yuwananing Resi Gupala kedadak tekaning ratu buta saka ing praja ujung laut jejuluk Prabu Kala Teja Lelana dheweke bakal sarusiku marang Resi Gupala ndak elikke kepara dheweke nantang adu penemu marang aku sekabeh pitakon wis tak wangsuli nanging bareng dheweke rumangsa kaseser wah lah kok Punwa iki digetak nganti kuntalan kulih wujud kuing sekawit nggih putraku kabeh yen nganti Resi Gupala kelakon dirusak dening Kala Teja Lelana ora wurung sira kabeh bakal kelangan lho nggih Anjapala Pandhama gumulung mangung sering sapa Kurawa kambah kongke surkatite wela keparat Teja Lelana serayaning para Kurawa yen pancen Kurawa serayane wanuh-wani nganggo kamardikane awake dhewe aja do melu-melu ayo tak adepani dhewe Pakde cemangkahan terus sumbal linggo bumi kuncing malut guntur mandika temen celang pedangipun kang kataman braja temah tegeng lali surat maning tergumu waduh ngaglah ana tengah dalan ora pangling Antasena iki Suratayu yo duwe karep apa pengacik laladan Bumi Aldapa Antasena ora taran semingkira Resi Gupala kon lunga saka laladan Bumi Aldapa ora sah dadak ngganggu gawe marang Resi Gupala kena kowe bakal nundung Resi Gupala wis gumlundung sirahe Antasena kowe lak ora kena dieman menungso iki nantang perkara karo Ayu wani kowe ra apa mesti tak wedeni kowe lak keparep makna sastra jendramu waten nek dijapa mantramu tok buak diadamu ora mlesat igamu aja takon dosa
Waduh. Ah. Hot. Ah. Wah. Dia. Waduh. Ah. Oh. Wah. Oh. Ah. Ah. Ya. Oh. Hoi. Oh. Biar kowe nyoy iki capap. Ya. Oh. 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 Het. Wah. Oh. Hoi. Oh. Hat. Oh. Hot. Pasti. Hat. Hot. Ah. Oh. Oh. Hot. Ah. Hot. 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 Biar. Hot. Ah. Oh. Hat. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ya. Ah. Oh. Ip. Hot. Ah. Oh. Hat. Ah. Oh. Oh. Hoi. Ah. Hot. Hai. Diam. Wah. Pasti. Ayo. Maju lagi. Hot. Ya. Hoi. Hot. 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 Hai. Wah. Oh. Wah. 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 Mundur, trajang iki Pak. Hei. Wah. Awas. Oh. Wah. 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 Ah. Wah. Apa ya? Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. So. Wah. Ya. Pedang tak ono pal. Ah. Ayo. Wah, biar. Wah. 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 Nyo, geger. Wah, pamer. Ya. Wah. Wah. Oh, ati tenan. Wah.
Yo. Yo, Aswa. Remote diar kowe. Ngari milih. Sing ndi yo? Lho, pilihan. Ora wedi. Ora wedi. Iya ya. Iya ya. Tuhan rimang lerleno tanpa kane kowe latal keparat dudu karepe dhewe mundur kabeh para Kurawa gulungen genderamu bawa gamanmu aja kowe sing maju iki sangkemaning Prabu Kala Tejalana tiban lap sayuta bubar maut Sapa iki? Gatotkaca Kala Tejalana. Ayo maju, kiaklak limpamu. Wis resik sing dadi pepalengku mung kare siji Resi Gupala kaya ngapa dedapurane Resi Gupala iki Sengguni wonten dawuh ingkang nami Resi Gupala menika jebul arupi reca ta Raden. Inggih Sang Prabu, kula inggih nembe ngertos Resi Gupala menika arupi reca. Turut melih reca menika kok mirip wujudipun Werkudara Sang Prabu. Mila kangge tandha bukti monggo Resi Gupala tumuli dipun bayong dhateng Astina katur anak Prabu Duryudana Sang Prabu. Inggih, langkung prayogi mekaten Raden Patih. Kabeh anakku Kurawa kabeh wae. Kene dang lumpuk ayo iki digotong Resi Gupala digonyang Astina Kurawa. Ya, sing masa gede-gede lumur-lumur ini sih. Wah, sepele, mau ngenteng ngenteng iki man, woi, lo betane.
ndi liyane rene nglumpuk kene. Ayo betul betul. Ayo. Kakak yo. Betul giat. Loh. Sang Prabu Jalana Kula Raden dengan dika pirsa piyambak anak kula Kurawa sami boten kiyat ngangkat mila mangsa bareng dhateng sing andika Sang Prabu tansah marep pamore ing susmu jeneng supaya winah ya ing sepi sinimpen lenging kalbu waktu kaya mengkono Sang Prabu Jalana sigra maos mantram sakti wis rampung angge maos Resi Gupala Sinidhikara satemah dadi setilan dedeke sak kepel gedene